Bila ada muslim yang tidak sholat, tidak berpuasa, tidak naik haji, atau makan babi, apakah dia dengan sendirinya bisa disebut mengingkari Islam? Di dunia ini saja banyak sekali muslim yang tidak sholat 5 waktu. Apakah mereka mengingkari Islam? Saya sih sholat 5 waktu, kalau saya tahu bahwa sebenarnya dalam Al-Quran tidak ada perintah sholat 5 waktu. Dalam Al-Quran tidak ada perintah sholat 5 waktu. Dalam Al-Quran tidak ada perintah sholat 5 waktu. Coba saja baca Al-Quran. Anda tidak akan menemukan ayat yang mengatakan sholat itu harus dilakukan 5 kali sehari. Toh saya melakukannya karena sejak kecil saya sholat dan saya merasa perlu berkomunikasi dengan Tuhan secara konstan. Tapi saya tidak menganggap teman-teman muslim saya yang tidak melakukan sholat, tidak berpuasa, minum wine misalnya sebagai orang Islam daripada saya, atau apalagi sebagai orang yang mengingkari Islam. Dulu ketika Rasulullah SAW sugeng, niku nak wonten tiyang kepengin belajar sholat, niku Nabi namung dawuh, ya wis kon nginep ning nggonku 3 dina. Wis kon nginep ning nggonku 3 dina. Setelah nginep dijak jamaah terus sama Rasulullah SAW. Sausé jamaah 3 dinten, Nabi namung ngendikan ngeten, ya wis sholat wis ngene iku, shollu kama ra'aitumuni usolli. Kamu sholat sebagaimana kamu melihat saya sholat. Kemudian itu tentu melahirkan satu problem. Problemnya adalah tidak semua yang dilakukan Nabi itu berstatus wajib, berstatus sunat, atau berstatus mubah. Sebab itu butuh penjelasan para sahabat. Yang sahabat ini teni, mana hal-hal sing gak tahu ditinggal Nabi, berarti disebut apa? Wajib atau rukun. Ada hal-hal yang kadang Nabi ngelampahi, kadang boten disebut sunat, termasuk kunut. Dulu kunut itu ya Nabi pernah melakukan, terus NU nganggep wajib. Maksudnya nganggep wajib itu nak ora kunut kok dicing. Sing ora kunut ya koyo nganggep kunut itu kriminal. Nah, sesuai itu sono politik identitas. Niku pun boten ulama, niku pun boten niku emosi niku jenenge emosi. Dulu tuh zaman Imam Syafi'i itu kalau sholat di masjid Abu Hanifah boten kunut. Ketika ditanya, kenapa anda menyunatkan kunut, tidak kunut? Ikroman di hadal madhab. Saya menghormati mazhab. Kira-kira cara Abu Hanifah kok jadi sugeng sholat di masjid Imam Syafi'i nggih kunut. Nah itu dulu nggak ada problem karena Nabi konata ahyanan wa taroka ahyanan. Kadang Nabi nglampahi, kadang Nabi napa boten. Sehingga itu tidak ada masalah. Ini penting ya. Terus aturan yang pernah dilakukan Nabi itu potensinya wajib atau syarat sah, atau potensinya Nabi melakukan itu hanya afdoliyah. Sebab itu Sayyid Muhammad Al-Alawi ngendikan orang Indonesia nih, kalau romyu kan qoblaz zawal ya, kalau romyul jimar itu kan qoblaz zawal. Padahal di hadis-hadis sahih Nabi kalau romyu ba'das zawal. Tapi kita tahu orang sekaliber Sayyid Muhammad mengesahkan romyul jamroh tanggal 11 itu qoblaz zawal. Karena memaknai yang dilakukan Rasulullah SAW itu libayanil afdol, untuk menerangkan status utama, tapi tidak syarat sah. Karena kalau itu syarat sah seluruh dunia di titik yang sama, di jam yang sama, akhirnya pernah terjadi tragedi nama Mina. Oh ngoten, kakean di demo nih gitu. Kula pun krasa nih nak banyak demo. Enaknya jadi pendengar ngoten, karek komplain ngoten. Panitiane sing nata mik mulai sore, tapi mau dikomplain. Mulane wong ora barokah niku perkara niku. Ora melok nata, melok napa? Komplain. Wis niku khas Indonesia niku. Sangat Indonesia. Wong orang alim nggih ngoten, ana wong alim bener iku biasa, aduhane wong alim bener. Tapi nek salah dikomplain. Tapi nek kula salah insyaallah ora ngarafatan, iki baru kayak Habib Ali. Nggo pantes-pantesan nak menungso ngoten mawon, insyaallah mboten ngarafatan. Arah-arah blas mbok nyaingi Kanjeng Nabi mboten mungkin. Tapi aja salah sing fatal, mari innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kalau terangkan. Ini sekaligus ngaji usul fikih. Kalau semua yang dilakukan Nabi itu menjadi syarat sah, maka nggak akan pernah sah romyu qoblas. Tapi sekali bersayyid Muhammad, ulama seluruh dunia itu ya biasa romyu qoblas zawal. Dan mentakwil apa yang dilakukan Nabi itu libayanil afdoliyah untuk menjelaskan keutamaan. Contoh lagi misalnya semua ahli tarikh sepakat ketika Nabi tawaf itu tofarokiban, terus pas tawaf ini naik unta. Kalau yang seperti ini tuh libayanil jawas untuk menjelaskan kalau tawaf naik itu sah. Karena sampean terus darani syarat saya tawaf kudu naik. Ka'bah prodit terus nganggo balapan Vespa, paham ya? Nanti koyok teletabis cek tuwa. Mergo oleh numpak terus sing cek nom-nom numpak apa skuter. Ini bukti bahwa tidak semua yang dilakukan Nabi itu bukti sebagai syarat sah. Kadang Nabi ngelampaui sesuatu itu ya kadang wajib, kadang sunat, kadang mubah atau jawas. Itu ranahnya ulama yang membeda-bedakan itu. Begitu juga misalnya Nabi tawaf. Kadang ngetikan labbaik Allahumma labbaik labbaik. Yang enggak pernah ditinggalkan adalah tawaf 7 kali putaran. Itu yang enggak pernah ditinggalkan. Tapi kalau ngetikan labbaik kadang ngetikan, kadang enggak. Kadang doa, kadang enggak. Berarti berstatus sunnah. Nah itu ulama yang tahu. Ya itu ulama. Nah, di antara ulama itu tentu Imam Nawawi. Yang hampir semua alawiyin, semua ulama pakai kitab Minhajut Talibin. Terus niki penting kula aturaken kersane aja sithik-sithik muni sunnah Rasul. Sunnah Rasul sing piye? Sunnah itu maknanya perilaku. Perilaku itu tidak lampah. Lah tidak lampah Nabi itu kadang wajib, kadang sunat, kadang yang repot kadang khosois. Misalnya Nabi nikah songo, ora oleh sampai niru Nabi. Wah, ya repot. Bojo sitok iku melayu malah. Aneh-aneh. Terus sunah Nabi ku nak salat tahajud itu nganti sikile aboh. Ya sakeh Habib Ali ya, enak wae gitu. Wong putune kira-kira ora kuat meneh kula tambah ora kuat. Ya pokoke ben Nabi sing bangsa abot-abot ku ben Nabi. Mergo termasuk khususnya Nabi niku diwajibno pangeran tahajud. Jadi tahajud sing sunat kanggo umat, kanggo Nabi niku wajib. Jadi khususnya ora fasilitas tok, mangsamu khususnya fasilitas tok. Kadang khususnya niku sing ora wajib kanggo umate, kanggo Kanjeng Nabi wajib. Termasuk Nabi ini wajib napa? Tahajud. Jadi Nabi ini nak boten tahajud ngrasa dosa. Nak santrine tenang mawon, boten ngarah wajib tak jamin boten ngarah wajib. Paham ya, terus. Nah setelah sallu kama ra'aitumuni usolli ada penjelasan. Misalnya Nabi berdiri, itu hukumnya kayak apa? Ini wajib. Nabi baca Fatihah wajib. Kalau baca suratnya, kadang baca, kadang enggak. Berarti tidak wajib. Begitu seterusnya, itu cara analisis ulama. Mohon kula terusaken ya. Atasi'u te kang kaping 9 wal asyiru lan kaping 10 wal hadi asyara lan kaping 11 iku at-tasyahhudu iku maca tasyahhud. Ini ku kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wa qu'uduhu lan lungguh tasyahhud. Ya dados tasyahhud, lungguh tasyahhud wa sholatu lan maca sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados dalam tasyahud akhir itu ada 3 rukun sekaligus. Duduknya sendiri rukun, membaca tasyahud juga nama rukun, baca sholawat alam Nabi juga rukun. Berarti dalam duduk itu ada sekaligus 3 rukun. Itu duduknya sendiri, itu juga berstatus rukun, membaca tasyahudnya juga berstatus rukun, baca sholawatnya juga berstatus. Makanya ada ulama itu kadang ulama itu gelem ra gelem ku ya keliru, tapi keliru sing ra iso bener. Makanya gelem ra gelem keliru. Tapi keliru sing mesti bener. Ya tau ya bener sing mesti keliru. Sama tak bedain iso jawab. Pertama rukun salat apa? Ya jawab. Ya jawab ya mesti. Keliru lah apa? Pertama rukun salat apa? Niat. Berarti kayak niat sik lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi niat? Ayo jawab. Ayo dhisik di niat apa ngadeg? Ngadeg. Berarti ngadeg tok tanpa niat wis salat. Lho nak ngadeg sik berarti ngadeg tok sedurunge niat wis salat. Menjadi salat setelah niat apa setelah ngadeg? Setelah niat.
Dan niat ngadeg di situ. Dan niat ngadeg di situ. Loh, kada nih. Itu kabeh sarah darani pokoke gelem ra gelem kudu salah. Muni niat sik ya salah, muni ngadeg sik. Atok ora tau mikir kok sampean malah bener. Wis gak penting. Pidato ora usah detail ya untuk sangu ora usah mikir wis pokoke. Niku pikirane mubalek. Nah ulama boten mikir. Jadi ulama itu ya kadang gak dipilihan, akhirnya darani arkanus sholat itu apa? Pertama apa coba? Kalau pakai tertib. Misalnya basuh wajah, yuk. Basuh wajah sama niat dulu mana? Enggak jawab saja. Loh, bareng enggak fair jadi wong tertib. Basuh wajah sama niat dulu mana? Dulu niat. Kalau niat dengan tidak basuh, sah atau ora? Enggak sah. Nah basuh itu orang niat. Rasa. Berarti basuh wajah mbek niat. Jare wudu kudu tertib. Lah kok ana rukun bareng. Nah, ulama ngono. Jadi kadang gak dipilihan, kadang salah itu ya ora dipilihan. Kaya kowe dadi kiai ngaji ujug-ujug hadirin wong wedok ayu, wis gelem ra gelem salah. Ora delok dianggep sombong, delok ya dosa tenan. Karena sing imane kuat gak apa-apa nek kowe masalah yakin masalah. Lha iku strategi pilihan. Jadi hidup tuh banyak yang gak punya pilihan. Kalau mulang teng mriki ngrasa dosa. Mosok mulang ning ngarepe para habaib ngrasa dosa. Tera mulang yang ngrasa dosa, kongkon ora nurut. Wis mbok bener apa ora wae alam wis ben pengiram diambak sing itu. Jelas kalau tetap ngrasa Rabbana dzalamna napa anfusan. Kita tidak punya pilihan. Kalau berkali-kali ngisi pengajian di depan para ulama, orang nurut iku ya dosa, diutus ulama, nurut iku ya kaya rapati sopan ngarepe kiai mulang. Nah sampean semulang karuan dosa wong ora iso kok mulang malah hukumnya jelas. Dadi napa hukumnya jelas. Cetho. Dadi malah karuan malah penak. Sampean penak, hukumnya jelas. Bon kalau terus no. Jadi ada satu statement hukum yang memang enggak ada pilihan kayak tadi ya ngadeg, niat, takbir atau apa basuh wajah, niat. Sekarang takbir sama niat dulu mana? Ayo. Dulu niat apa dulu takbir? Niat. Lah nek niat tak tanpa takbir, niatnya terhitung enggak? Enggak, wong namanya niat kostusek muktaronan bifil. Kacek sidik. Umat kok dia ini gak jelas ya. Jadi dawuh para ulama teng sara-sara itu ilmu itu kadang nggak bisa dijelaskan karena tadi yang namanya niat itu harus kerentek berbarengan melakukan. Pertanyaannya lalu dengan niat dengan yang dilakukan itu dulu mana? Pokoknya berarti apa ya? Takbir, ngadeg, niat, takbir. Lah nek kowe kepen tertib yo ngene niat tek, sholli fardhu dzuri cek lungguh. Bariku takbir. Takbir setengah urung ngadeg. Lagi nomor 3 ngadeg. Takoki gurumu. Lho kok lagi ngadeg? Kan nomor 3, Pak. Jadi memang enggak ada pilihan. Jadi dalam hidup itu kadang enggak ada pilihan. Makanya kowe ora usah sok suci. Hidup itu enggak ada pilihan. Misalnya kalau saya ditanya, bina wong fasik itu penting enggak? Penting. Tapi kancanan wong fasik ku haram, mari katut. Kancanan wong fasik ku haram, mari katut fasik. Iki kembarno wong fasik umat Rasulullah ya haram, umat Nabi kok kembarno. Kancanan yo haram, ngembarno. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye. Ayo saiki misalnya, kowe ngembarno wong ayu tiba ning dalan, haram to ora? Haram. Terus mbok gendong, haram to. Hidup itu tidak banyak pilihan. Jadi dilema dari si guru-guru dilema. Makanya apa ya seperti itu istafti kolbak takok natimu. Motive nulung iku nulung apa sahabat? Ya sudah seperti enggak ada pilihan. Motivem kancanan wong fasik iku mergo enak kancanan wong fasik. Delok dangdut pantes apa ya pantes. Apa motifmu didik? Ayo rata-rata ke kancanan wong fasik motifmu didik apa enak kancanan wong fasik? Enak. Haram berarti.
Ya seperti itu. Memang banyak sesuatu yang apa. Makanya banyak ulama ngendikan banyak perilaku duniawi yang menjadi amal ukhrawi karena niat. Juga sebaliknya banyak perilaku ukhrawi yang akhirnya menjadi duniawi juga karena niat. Makanya niat itu diatur sedemikian rupa. Summa aslama mengkonuli Islam sapa Usman wa Sa'dun lan Sa'ad wa Sa'idun wa Talha wa ibnu Aufin wa ibnu Ammatih lan putrane pamane bulik Nabi rupane Sofiyah. Amma iku dulur wedok sangka Abah, berarti dulur wedok saking Abah, berarti Sofiyah iku dulure Sayyid Abdullah. Wa ghairuhum lan liyane kabeh miman sanging wong anhala kang maringi ing man sapa As-Siddiq sapa Abu Bakar Siddiq rohikat tasdiki ing minuman kang yaiku bendera Kanjeng Nabi wasaqa lan nyirami sapa Siddiq hu ing ikilah man. Jadi kamane semua itu iman karena semuanya mitra dagangnya Abu Bakar Siddiq, Utsman, Sa'ad, Sa'id, semuanya itu mitra dagangnya Abu Bakar. Tapi di perdagangan itu levelnya di bawah Abu Bakar. Berhubung Abu Bakar iman, semuanya ikut iman. Makanya imanan mereka dianggap diberi minuman segar oleh Abu Bakar Siddiq. Maksudnya minuman apa? Diberi sesuatu yang menyenangkan. Manane di iman niku. Dadi mboten minuman fisik itu mboten apa? Mboten minuman fisik mboten, tapi napa iman. Di Islam napa anhalahu Siddiq rahiqat tasdiq wasaqa. Wa mazalat lan ora kingsir-kingsir apa ibadah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan ibadah sahabat Nabi makhfiyatan iku samar. Sajane wa ashabi ta itu mriki wa ashabu ya apa-apa. Kan mestine wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Paham ya mestine niku jar napa karena atafe wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Tapi ya ora apa-apa wa ashabu ya ora apa-apa karena yang faktanya sahabat-sahabat pun iku makhfiyatan iku samar. Jadi ketika Nabi awal-awal dados Nabi, semua aktivitas agamane itu nyamar karena takut memancing reaksi. Hatta unzila sehingga diturunno. Niki mabni majul sing kata anzala, mabni majulin apa? Unzila. Hatta unzila sehingga den turunno ali ngatasé Nabi apa fasda bima tu'mar. Fasda mengko terang-terangono sira bima lan perkara tu'maru kang den perintah sapa sira. Fajara mengko terang-terangan sapa Nabi dua il khalqi lan aja-aja makhluk diajak ila wahi maring Allah. Walam yaput lan orang ngeduwi minhu sange Nabi sapa kaumuhu kaum Nabi hatta aba sehingga modho sapa Nabi mengkritik sapa Nabi alihatum ing pangerane kaume. Wa amara lan merintah sapa Nabi bi rafdima kelawan buang perkara siwal wahdaniyati kang saliyane Allah kang maha tunggal. Jadi ketika Nabi ngajak wong ning pangeran niku wong Quraisy sik santai-santai wae. Tapi ketika Nabi menghina atau melecehkan Lata, Uzza, Hubal dan nganggep iku watu mbok sembah wong kok gobloke ngono. Lha iku mulai dilawan. Mulai apa? Dilawan. Fatajarra'u mongko padha wani sapa wong akeh alamu barazati ing atase musuhi Kanjeng Nabi. Bila adawati kelan kebenci yan wa adalan ngarani Kanjeng Nabi. Jadi mereka akhirnya berani ngelawan Kanjeng Nabi. Wastad dalan banget alal muslimina ing atase pira-pira Islam apa al-bala coba fajaru mongko hijrah sapa al muslimun fi sanati khamsin ing dalam tahun 5. Nah niki 5 sangka nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun hijriah napa? 5 dari nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun hijriah. Berarti Nabi umur pinten? 45 napa? Kan awal nubuwah kan Nabi tadi 40. Berarti ini tahun kelima dari nubuwah. Ilan nakhiyatin najasiyati maring kawasan najasi. Wahadabalan belani atau kesusu belani ali ngatasi Nabi sapa ambu pamane Nabi rupane Abu Thalib. Jadi wong-wong sahabat karena enggak punya pembela, saya ulang lagi ya. Sahabat-sahabat itu orang biasa enggak punya pembela, maka mereka milih hijrah. Nabi piyambak enggak perlu hijrah karena dibagingi Abu Thalib. Fahaba mongko sungkan hu ing Abu Thalib sapa kulun saben-saben suci menal kaum sanging kaum wa tahamalan joko sapa Abu Thalib hu ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi piyambak tidak mendesak butuh hijrah karena beliau tetap berani di Mekah karena di backup dibela Abu Thalib. Ini wabahe Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Pun titik. Wa furidalan den fardana ali ngatasi Nabi apa kiamu ba'din apa jumeneng sebagian minasaati saing pira-pira mangsa aliyati kang bangsa bengi. Terus riyen Islam iku pokoke syaraté mbuh pira kadare nak bengi qiyamul lail. Nggih mbuh pira kadare sementing nak bengi qiyamul lail. Iki jenenge apa? Wa furida alaihi qiyamu ba'din minasaatil lailiyah. Sumanusikha mungkono lidinasa apa iki biqauli ta'ala faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus shalah. Wa furida lan den fardana ali ngatese Nabi apa rakaatane rakaat loro bil ghadati dalam esuk wa rakaatane lan rakaat loro bil asyiyati dalam waktu sore.
setelah peristiwa pertama yaiku mbuh pira kadare qiyamul lail dinasah mbek apa nak esuk salat 2 rakaat, nak sore 2 rakaat. Berarti itu periode kedua napa? Sumanusikha menungkuni dinasah iku kabeh diijabi sholawatil khamsi kelawan wajib nglakoni salat li mau fi lailati masrahu ing dalam malam Israe Kanjeng Nabi. Dadi eling-eling yo, ibadah Nabi pertama apa? Qiyamu ba'dil lail. Terus diganti apa? 2 rakaat esuk, 2 rakaat sore. Setelah itu diganti salat 5 waktu. Lah iku nak wong saleh-saleh telu-telu nek dilakoni alhamdulillah. Anak sing ra saleh ya pokoke iku mau. Pas apa? Pas 5 waktu pas. Seka ono qiyamul lail ya ora ono sore esuk 2 rakaat sore. Lah nang saleh-saleh jek jalan kabeh no. Kula wong saleh-saleh ku nak bengi yo tahajud, kok zuhur yo qobliyah ba'diyah wis pokoke jek lancar kabeh no. Sing bener ya kowe, wah iku wis mansuh. Repot. Lah ya dul ibadah kok abote. Tapi gayane ilmiah iku mansuh ya. Sing mansuh wajibe, nek apike ku ijek bocah ngaji. Ya sing mansuh iku status wajibe, tapi nek qiyamul lail tetep apik, paham dul? Bocah ngaji ora bener. Eling-eling oh sing mansuh iku wajibe, nek apike tetep bocah kandhane kok angel temen. Ben ngono gelem Islam sape no. Gelem Islam salat 5 wektu sape no. Wis sementing ana kentong mlayu, semua ngandel kula. Pokoke kudu ana mlayune, ngiling-ilingan fafirru ila Allah. Nek menuju pangeran ana mlayune ben ora ketok saenake dhewe napa. Kok Allah piyambak sing ngendikan wasari'u ila maghfirah. Kudu ana kesusune. Nggih nek ana kentong nggih kudu ana mlayune fafirru ila Allah. Ben kira isin. Ngono pakanane mlayu kok dikon salat santai-santai. Nek takoki pangeran, ono rokok gratis mlayu kok ono salat santai. Ribet kan ge jawabe. Nek kita takoki, ono pakanan mlayu. Lho Gusti kok ono salat ge mlayu Gusti. Kan keren oh. Keren. Mesti imbang oh. Kemudian aku melayu kolor mek tiba-tiba tambah keren loh. Ya keren tibane niku. Tapi wae walhasil ono melayune. Maksudnya melayu ya pokoke ono kesusune apa fafirru ila Allah. Dadi nak menuju pangeran ono melayune, ono semangate. Wa matalan kabudut sapa Abu Thalib bin Abu Thalib finisi Syawal ing dalam pertengahan Syawal min asyiril bi'sah saking tahun ke-10 Nabi dados Kanjeng Nabi. Wa azumat lan dadi agung binu mauti sebab kabudut Abu Thalib apa ar-rasiyatu musibah. Ya Nabi nyuwun sewu ya manusa senajan to dibela Jibril, dibela Mikail, tapi nak pamane kabudut ya susah. Karena piye-piye Nabi nggih didesain unsurnya sebagian nggih manusa. Kalau melihat kekuatan langit ya Nabi enggak masalah ditinggal Abu Thalib ya karena ada Mikail, ada malaikat semuanya pasti backup Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi dengan sisi rohaniyah samawiyah karena beliau nur napa? Tapi Nabi kan tetap punya sisi bahwa beliau juga manusia. Makanya backup Abu Thalib itu sangat berarti. Nah, makanya ketika Abu Thalib kabundut ya wa azumat bi mautihir razia. Nabi ya sangat terpukul, apa sangat ya min haitsu innahu basarun karena Nabi dari sisi itu juga tapi min haitsu innahu nabiyyun ma'sumun mahfuzun min jihatillah yaitu tidak masalah wa azumat lan dadi agung bimoti lan kabudut Abu Thalib apa arsiyati musibah la wis ngono wa talat nanyandingi hu ing Abu Thalib sapa Khadijah ba'da salah satu ayam sawise 3 dino ditinggal mati Abu Thalib kabudut Abu Thalib susah 3 hari setelah itu Sayyidah Khadijah kabundut pol kan susah. Khadijah senajan to putri kan orang kaya, napa? Nek tinggal wong sugih wibawa, napa? Wan banyak orang yang jadi karyawannya Khadijah, berarti ganggu Kanjeng Nabi kan sungkan, suami orang kaya, napa? Suami orang kaya. Jadi wis Abu Thalib wafat setelah 3 hari Khadijah wafat. Wasyadda lan dadi banget apa albala apa coba apa albala coba alal muslimina ing atau Islam urahu ya dadi apa tali-taline coba. Maksudnya tali-taline coba utawa simpul-simpul coba iku muncul kabeh. Dadi kama iku bahasa balaghah, pokoke simpul-simpul coba muncul kabeh. Mergo wis dadi bahasa Arab misalnya faqatis tamsaka bil urwatil wusqa. Kalau orang iman berarti sama juga berpegangan tali yang kuat. Lah iki tali-tali coba tapi ora tali pengikat tapi tali napa? Coba.
Wa alqaat lan numibakno sapa Quraisy wong Quraisy bi iklan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam numibakno kula adiyatin ing saben-saben barang sing larakno. Nggih barang sing jadi semua orang Quraisy zaman iku orang-orang Quraisy mayoritas semua yang bisa menyakiti Nabi dilakukan. Mergo ora ono sing disungkani, iku ora ono Abu Thalib, mboten enten Sayyidah napa Khadijah. Wes akhire wa amma lan nuju sapa Nabi. Wa amma niki mboten wa amma maknane qasoda napa? Qasoda. Wa amma lan nuju sapa Nabi ketika orang Quraisy Mekah tidak nerima Nabi, wa amma lan nuju sapa Nabi atau Ifa ing kawasan Thaif. Jadi ketika kafir Quraisy tidak nerima dakwah Nabi, Nabi menuju perjalanan ke mana Thaif. Kalau sekarang itu 3 jam, perjalanan bis berapa? 3 jam. Yatu ajak-ajak sapa Nabi Saqifan ing qabilah Saqif. Wes ngono falam yuhsinu mongko ora bagusi sapa wong Saqif bil ijabati lan nyembadani Nabi kirahu ing penghormatan ning Kanjeng Nabi. Nabi ketika orang Mekah menolak, maksudnya Nabi golek alternatif dakwah teng Thaif. Ternyata orang Thaif juga menolak. Iku bahasa Arab apa falam yuhsinu bil ijabati kira. Wong Thaif le para meneh wa aghra lan gerakno sapa wong Thaif nggih aghra yuri ighroan. Wa aghra lan gerakno sapa wong Thaif bi iklan Nabi as-sufa ing pira-pira goblok. Wal abida lan pira-pira budak. Fasabuhu mongko misoi sapa sufaha ing Nabi bi alsinaten kelan pira-pira cangkem badiaten kang murahan kang ino. Jadi wong Thaif luwih kurang ajar meneh, mau misoi dhewe tapi nyiwa wong bodho-bodho kon misoi Kanjeng Nabi. Kurang ajar we. Faro mau mongko balang sapa sufaha ing Kanjeng Nabi bil hijarati klan watu. Hatta khudibat singgo napa iku hatta khudibat singgo blonyoan napa manane iku apa mengalir blonyoan bidima iklan geteh apa nak lahu sikile Kanjeng Nabi. Maksudnya sandal itu sikil, anak sandal berdarah ya aneh ki aneh. Maksudnya sikile Nabi, sukune Nabi berdarah sampai sandale iku napa glotan darah. Ya paham ya? Nabi kan berdarah. Darah yang ngalir teng sandal. Iku bahasa Arab fusai napa hatta khudibat bidima inaklah nak nganti sandale wae rupane merah berarti tubuh Nabi mengalir deras darah. Yang mulane saniki jogeman kena dadi kecangkeman. Dhisik wong dakwah diantemi. Saiki dicucup disangoni kecangkeman. Paham ya, Pak? Wis sangone 20.000 lah iku luar biasa. Dhisik wong dakwah iku diantemi ya, Pak. Saiki wis dimanggakno teko di marhaban. Cek komplain ya, Pak. Bocah ora tau ngaji kowe. Paham ya, dhisik jenenge dakwah diantemi. Lah ora usah mbok jajal. Ngono aku kodo tanggamu, aku nak latihan nyai antemi. Malah ribet tuh anak-anak. Wis saiki wis alhamdulillah barokah wong dakwah ora diantemi. Dhisik Nabi dakwah seperti diantemi. Faromahu bil hijarati hatta khudibat bidima'i na'la. Mulane ikhlas itu dilatih mbek ilmu napa ikhlas itu dilatih mbek napa ilmu. Sampai nak ngaji sejarah ngeten iki, ape Arab-Arab dikai masyarakat kan isin. Masyarakat tidak menyakiti hati-hati sudah luar biasa. Seorang lagi, masyarakat kita, tetangga kita, tempat kita dakwah enggak nyakiti kita itu sudah luar biasa. Kira Arab-Arab dihormati berlebih, enggak menyakiti itu sudah prestasi. Karena dulu apa? Para nabi itu disakiti. Wa udzu fi sabili. Saiki enggak. Masyarakat enggak nyakiti, kiai ini sing kecangkeman, minta diperlakukan khusus. Aneh-aneh. Nguraimu ya rai umum kok yo perlakuan apa? Khusus. Raine rayu umum ilmune ya pasaran. Kok juk perlakuan apa? Khusus. Wong Kanjeng Nabi kekasih pangeran guwanteng. Wong sing gak pantes luka. Iku yang ngalami luka. Bener rayu wis elek kaya kowe. Santai wae cara luka apa? Santai wae. Wah saiki luka elek, sunge elek tenang wae. Yo dadi Nabi ku sakake tenan bareng teng Thaif malah perlakuannya lebih buruk. Faromahu bil hijarah hatta khudibat bidima'i na'la. Jadi nanti sandale berdarah. Maksudnya seperti kakinya mengalir darah keras sehingga napa sandale nanti khudibat koyok diblonyo. Ngarep nak muni khidab iku diwarnai ini apa? Koyok kowe wis rambut putih kabeh terus diwarnai hitam jadi hitam total iki apa khidab apa? Khidab. Suma'ata mengkono dibali sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Makkah tamari Mekah hazinan hale wong sing susah. Fasala mengko takok utawa minta hu ing Nabi sapa malakul jibali sapa malaikat sing bagian jaga gunung fi ihlaki ahliya ing dalem ngrusak penduduk Mekah
Zawil asobiyati kang duwe semangat asobiyah sing ora bener. Nggih semangat kelompok sing ora bener. Sekali Nabi ketika bali ini Mekah jare Malakul Jibal nggih kujundang Abi Kubais beko Aikuan ngendikan piye wong Mekah tak berkane gunung Kanjeng Nabi. Wong kok gorohno kekasih pangeran. Tapi jabe Nabi faqala mengko dawuh sapa Nabi nak bapake ora iman, anak putune aku arep-arep iman. Dadi ini sak temene ingsun arju. Iku arep-arep sapa ingsun ayu rija ento ngetokno sapa Allah min aslabihim saking rahim-rahime utawa saking punggung-punggunge wong kafir. Allah ngetokno man ing wong ya tawalla kang nauhidna sapa man nggih ngangkat kekasih maknane apa mentauhidkan sapa man hu ing Allah masih saiki cek kafir ra perlu mbok pateni saya masih berharap anak putune dadi Islam. Sang iku nunjukno betapa Nabi itu orang yang sangat-sangat optimis, sangat marhamah, sangat dak buhul marahim. Wong wis sampe disiksa Nabi tetep boten angsal. Iso wae bapake kafir, anake mukmin, bapake fasik, anake saleh. Intinya Nabi itu tidak pernah berhenti berharap. Faqala inni arju ayyukhrijaw min aslabihim may yatawalla. Sebenarnya itu riwayat bil makna karena kalau di teks aslinya itu arju ayyukhrijaw min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Terus mulane riwayat bil makna niku angsal nggih. Riwayat bil makna niku napa? Angsal. Asal boten Quran, asal boten apa? Quran. Dadi nek hadis niku angsal riwayat bil makna. Ampun nggih diwaca